Siang karenggan, no. Iki cawas lelipur, siang konco-konco perdana progresif. Aku nek lalat dan krempan di Sawaru. Nah, iki piyayi-piyayi budaya jangkep. Ugi ngaturaken bineten Bapak Lurah. Bineten Bapak Haji Awi Mulyadi. Neka anggota DPR saking Karanganyar. Saking Pangsikul. Kae iki ya sesepuhku nak wonten Ladan Tasik Madu. Iki ya pangayom saka Sekar Madu. Nggih, Pak Awi Mulyadi ugi Bapak Suwarto. Nggih. Nah, iki aku dadi ning ngene iki mung MC. MC nunggu ban serep iki. Ya ora apa-apa to Mas, engko yen umpama liyane jebol kan ya diganti. Lah iya, ngono. Binekten Bapak Haji Awi Mulyadi kasuwun donga pangestunipun lumantar tetembangan sinarengan kanca-kanca perdana progresif. Nggih, mboten ngirangi trapsilo, Pak. Nggih. Iki monggo, Pak. MC-ne awan iki monggo ban serep ta? Nggih. Heeh. Monggo. Dengan Bapak Haji Awi Mulyadi. Nggih. Nggih. Ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng siang, Bapak Ibu tamu sedayanipun, langkung-langkung tiyang sepuh kula, Bapak Lurah sepuh, sehat terus Bapak Lurah. Amin. Mbak Lurah sepuh aktif, Haji Sularto sekalian Ibu. Kula yang nganti gumun, layat, sonjo, jagong, petuk, wae. Senajan enten gangguan kesehatan yang tanggung jawabnya ora ditinggal. Nggih. Sehat, panjang umur Bapak. Amin. Nggih, Pak. Bapak Dr. Andes Kanjeng Raden Tumenggung Suparjo. Pak Parjo. Nggih. Bapak Ibu tamu sedayanipun. Derek bingah Pak Suwarno anggenipun kagungan kersa mantu kula dongake cukup ngarep turah mburi. Kepara lumeber dateng sana kadang pemitran tangga tepale. Selamat Mas Rizky, Mbak Heni. Mudah-mudahan berbahagia kula dongake kepanggih judu sejati, sejatine judu kepanggih tresno sejati, sejatine tresno dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mas Rizky ana petang perkara sing tak aturke panjenengan. Siji, wong urip kuwi kudu nduwe agama. Beragama manembah ning pangeran. Ping loro membahagiakan kedua orang tua termasuk istrimu. Golek duit sing akeh, sing halal. Brukno ning Mbak Heni ben berbahagia. Sing ping telu Mas Rizky dadi contoh pribadi ingkang sae. Dadi warga sing apik manut karo lingkungan karo pemerintah. Ping papat Mas Rizky piye carane Mbak Heni kuwi cepet meteng wae ya. Sras angel. Yo Mas, kajange nyewa loro asmara. Nggih. Mbak, bedone nganten anyar karo pit montor anyar apa? Bentene napa, Pak? Nganten anyar karo pit montor anyar. Napa nggih? Gampang to. Nggih. Pas kula mboten ngertos, Pak. Sak kalimat iki adehe 50.000 ora iso ya bali. Jujul mengke, wah kok gitu bahasa ST. Ya, nek tuku pit motor anyar iki kok dealer go mule si bensin. Diisi bensin. Genjot tumpaki. Ning dalan kuwi nek enek bolu kan mesti dihindari. Heeh. Nah, nek nganten anyar teko Rizky karo Heni, ora ngerti. Mengke dalu Pak tanglete nggih. Sing ping loro wis iki jane bedhane oke. Bedane tangane rondo karo dong kates sapa? Yeah. Wah, ora iki, ora apik Pak iki. Ora apik. Jebake petugas. Ora ora. Sing jawab Priayi sanes saged mboten. Wis ger tambah guyon mawon lah. Nggih. Ya nek godhong kates iki nggo godhog daging, daginge dadi empuk. Lah nek tangane rondo aku ora ngerti takono sing rondo sapa. Ayo Mas yo. Nah. Tangane lagi Pak tumblang tumpak. Yo, nggih sembah nuwun ya Pak Awe. Oh.
bedone siti karo soto apa? Dijawab. Protokolan iki, Pak. Wah, rapik iki. Nah. Siti. Siti karo soto. Mboten ngertos kula. Pas mawon kula. Nek soto kan tokolane putih. Heeh. Nek Siti? Aku ora ngerti, aku urung takok Siti masalah ya aku. Jangan nek Siti mboten enten tokolane, Pak. Nah, aku mau takok ning kundi. Pak, nek Siti iki tokolane ireng, nek ora percaya mang buka dhewe. Aku ya gak wani aku. Wong Siti cahe rada gembretek ngono ning kono. Nggih, mengke kula tanggu Mbak Siti mawon, Pak, langsungan. Jangan apa gadah tokolan. Ketoke tokolane wis tuwek rada bluker-bluker. Oh, ngoten. Niki go ribuan lho ora modus ya. Siap no Pak, meng bab tokolan we kok ya. Nggih, nek ana apa panjenengan makarya ning sisih tan kono pinarak tak cawisi kamar nomor 13. Hotel Permatasari ya. Oh, Tasik Madu. Siap no. Kamar 13. Oh, nggih. Kamar nomor 13, Pak. Nggih, oh, tak siap. Kuwi nganggo. Tetep nggih, Pak. Kuwi kanggo yoga-yoga sing mendem-mendem. Lah iya. Kulilane iki, Pak. Sing ngedang, Pak. Sinyo-sinyo iki, Mas. Nggih, terutama cah kuwi, terutama cah kuwi. Hah, rapek kowe. Nek MC ra tak sebut to MC ra tau mendem masalah ya. MC ini saya. Niku langsung pres-pres malah, Pak. Enggak. Kajange nyewa. Aku ngerti. Pisan ketemu aneng kono kae kawan-kawan akeh lalekke niki ya disengguyung karo kanca-kanca Ganesha Audio Sound Ganesha System. Menika kagungane panjenengan Bapak Lurah Sugino. Bapak Lurah Sidodadi. Ugi kanca-kanca Dahlia. Dahlia Multimedia kagungane Mas Kunyil ingkang mirsani. Oh, pantesan sing nyoteng cilik-cilik. Sing mbok titeni rata wadus. Cilik-cilik. Rata wadus kemu. Ora apik piro ngadus. Ya. Aku ngerti. Awas.
Je matur sembanwun dia jengseli loro asmoro senang konco-konco perdana sampun katur. Oke.